Antun mancing dateng Taman Saring Mojopet gunjak dateng Mindayawati. Damel gegering negari Mojopet kepor sak mangke adi kula sembagi ingkang dados kurban. Kula nyuwun kanthi sanget menawi kula dipun anggep putra siswa wonten Padepokan Mahameru. Bapa empuk inggih panjenengan welas dhateng kula supados kula saged ngrangket Joko Sundang kula suwanaken sunake pengadilan wonten ing negari Majapahit. Napa Joko Sundang sampun tumindak lepat dhateng negari? Sampun kacethop piyambakipun wantun jiwat dhateng putri dalem. Malah wantun sumbar wong sak Majapahit cekel aku. Maling paras Joko Sundang murid ing Mahameru kados ngaten sumbar. Joko Sundang wani sumbar kados ngaten. Cah nom ki lho anggere dikawek ikan sithik kok masak ora karo-karuan. Sawetawis nggih nak Mas. Nggih. Sampun. Boten sisah repot-repot, Bapak. Kula dipun paringi ilmu wawon sampun matur nuwun boten sisah dipun pasu gota kados ngaten. Kula mboten nyugata ngersa dalem Lajeng Mas. Mboten kula caosi unjukan. Lah menika menapa? Nanging menika kendhi kang mboten wonten isinipun. Lho, lah boten wonten isinipun kok dipun beto. Niki kangge sarana nyepeng dhateng anak Mas Joko Sundang. Ah, sampeyan iki. Lho nyekel kok nganggo kendhi niki carane pripun, Bapak? Niki naminipun kendhi pratala. Mangke panjenengan sumbari Joko Sundang kersane mlebet wonten salebetipun kendhi. Menawi sampun golongan ingkang wonten kalih menika panjenengan tutup. Oh, ngaten. Saestu niku. Nanging tutup menika mboten sadengah tutup lho nak Mas. Tutupipun menapa, Bapak? Panjenengan kedah pados suweanipun kotange rondo sing mati ngurak. Wah, mateni wong sampeyan iki. Rondo kok mati ngurak niku, lek golek rondo mati ngurak niku teng pundi? Saniki calon rondo manpun dimpingi tiyang. Rondo pundi? Calon Rondo Brago niku. Sampeyan apa sinten sing ngempingi? Ah, mboten. Kula nipun mboten kuwagang. Kula nggih ngerti kok nak Mas. Syukur-syukur tukoke kulkas barang malah. Paling-paling sing ngempingi ya panjak kendang iki kok. Pun, kersanipun dimpingi sing penting rondo mati ngurak nggih. Bareng, paestu. Sampeyan niku Srawung ki kuda pengrawit aku. Rawit Bupati Sukodana. Bupati. Kanjeng Bupati kuda pengrawit. Nggih. Nek sampeyan pun teka ing papan kene terus nggawa kendhi. Niki kula ngerti sing dikarepake. Nek gelut karo aku umpama ngelak mesti sampeyan butuh ngombe. Mula sampeyan nggawa kendhi. Nek watake Joko Sundang ora susah nggawa banyu. Gelut nek wani nggih wani, niki kula. Sundang. Aku gelut karo kowe tok tinggal melayu. Jane upama ngoyak aku ora kecandak. Ning aku moh ngakoni kalah.
ngakoni kalah. Nanging yen kowe bisa mlebu ing sakjroning kendhiku. Pripun? Mlebu sakjroning kendhi. Aku gelem ngakoni kalah karo kowe. Aku percaya yen kowe murid Mahameru yen kowe bisa mlebu ing sakjroning kendhi. Yen ora bisa, aja ngaku-ngaku murid ing Mahameru. Bupati Kuda Wengrawit. Piye? Aja meneh kok mung mlebu ana ing sakjroning kendhi. Kowe njaluk aku supaya mlebu nang ndi wae. Aku ora kabutan. Ning kanthi janji. Janji piye? Nek aku wis bisa kelakon mlebu ana ing sakjroning kendhi, kowe aja ngapusi. Kowe aja goro. Mergo kowe jejering bupati. Nek abang, nek abang, umpama putih, ucapke putih. Ya. Nak kowe ngapusi, bakal diwelehke marang liya. Aku ora bakal ngapusi. Aku gelem ngakoni kalah yen kowe bisa mlebu ing sakjroning kendhi. Iya. Tak sawangi saka kadoan. Modian ya lelah. Kuda Wengrawit. Janjimu piye? Janjimu piye? Iki ning jero iso ana banyune. Kowe aja goro, aja ngapusi. Iso njebibir ning jero. Nek kowe goro ngapusi aku, kowe kuwirangan besok. Wirangan piye? Alah, Janji. aku arep kawano. Janji kon nutup karo kotange rondo mati ngurak ora entuk buntel Ah, tangane. sambune. Tanganmu dipawo iki. Pak Sambel, Alah, layak des sing ngoto karo iki. kowe tak sowanke ning Majapahit. Oh, ya. Lengan suwan. Iki kok kaya bocah cilik. Kowe suwanu ning ngersaku ora nggawa bandane. Maling kang nyidra putraku. Wedene kowe nggawa kendhi. Menika Kendhi Pratala Ya, maling keng wantun manjing dhateng Taman Sari. Sak mangke sampun kula lebetaken ing sak lebetipun kendhi menika. kok ada bermotor. Nggih. Apa tinemu ing nalar? Yen menungso bisa mlebu jroning kendhi. Mireng kemawon nembe sepisan menika. Ngrawit, Patus pundi? kowe iki ngadhep ana ngersa-ngersa dalem. Aja gojek. Aja gojek. Saestu babar pisan kula mboten gojek perkawis menika. Kuda pengawit pratilane kaya ngono. Buktekno yen sira bisa ngrangket maling limo. Ngestakaken Ya, para prajurit. Ngapura njaga benteng kabeh padha dijaga. Pangestu dalem. Loh! suratmu kok nanging kawujudan lawa kang gedhe. Lho pangawit, Paring dawuh. kowe aja gawe sulapan ning ngersane ingsun. Darane maling julik
Panjing Taman Dusta putrane ingsun. Putrane ingsun kok jejantunge. Minangka nyawaku go. Kudu bisa kowe nyekel lan ngrangkit duratmu go. Wekdal sekawan dasa dinten taksih kirang sedinten. Ya, Ora mila wekdal sedinten kula suwun badhe kula cepeng durat moko. ora bisa nyekel pocok janggamu ngamal. Dipercaya ngapusi. Nek ora percaya karo wong tuwa ya dosa. Sampeyan. Kula niki kok gumun. Jebule panjenengan pinter barang sulap panjenengan. Napa malih wong liya ora gumun sing di awak dhewe mon gumun. Lah nggih. Wong kok wonten sing pintere kaya sampeyan. Joko Sundang anu mlebu kendi. Kon nutup karo kotange Rondo Mati Ngurak. Kula pun budidaya kula goleke. Pripun nak busanane? Kelamban Joko Sundang mlebu sakjroning kendi. Kula tutup. Kula suwanke te pendopo. Saged pun rangkek. Babar pisan pun rangket napane. Kok saged? Sinareng kendi kula banting lawa putih. Ingkang mabur. Lah niki terus pripun umpami Joko Sundang boten saged kecekel, Bapak? Ingkang digantung boten namung yayi sembagi kula, bojo-bojo kula. Lawa niki enten kedunge kok nak Mas gampang carane nyekel. Lajeng caranipun kados pundi? Jenengan nglandhah ngulon sithik ana gapura ngalor. Panika kedung lawa. Ya iki ra enten kedunge to niku. Sampeyan niku teng mriku niku boten wonten lawane. Ah niku jenenge dung lawa. Mbok menawa teng kedung mriku lawane. Menika sarji nggih mriku omahe. Panjenengan tesih kenceng niate kepengin nyekel kali Joko Sundang. Kula ngiman kalian kadang kula bapa menawi boten saged kecepeng. Donak Mas, anak polah wong tuwa ingkang kepradak. Nganggo cara sing kaya apa ajeng kula tulungi panjenengan. Sampeyan kok malah kaya pramugari mawon. Kok pramugari pripun? Ah mbok sampur niki. Niki lendang sutra ning mboten kuning. Lendang sutra abang. Lek kula kados riyen teng Pasar Sulang. Bakule jenenge Endang, anake bakul gedang. Lah terus kanggone nek ketemu Joko Sundang terus kula jogeti ngoten. Mboten. Sabet niku mesti atang-atang. Saestu lho. Saestu. Wah, cilaka to Joko Sundang. Jos tenan. Yang jebule iso malih dadi lawa barang kowe. Kula janji napa kalih sampean? Janji. Sampean niku bupati. Aja goroh, aja ngapusi. Ning nyatane napa? Sak sampunipun kula mlebu ana ing sajroning kendi. Sampean dukep bolongane kendi. Bebasan kula pun mboten iso ambekan. Ning nek Joko Sundang isih iso budidaya. Kula janji kepengin mirangke sampean. Kasunyatane napa?
wujuding kendi dipecah lawa Kang Mabur. Mergo kula kepingin mirang-mirangke sampeyan. Joko Sundang, Nggih. aku tok wirang-wirangke ora apa-apa. Nanging pisan iki, yen nganti kowe bisa mirang-mirangke aku ngakoni kalah karo kowe. Entuk pawitan malih. Lho. Selendang Jolo Sutra. Ya, Wajar mudah. ayo. Yen pancen ki murid ning Mahameru murid iki ajar podhak. Kudune kowe kuwowo namane Selendang Sutra iki. Ya. Monggo. Sampeyan tamake. Yo! Yo! Pengapesanmu gampang. Tenane kowe ora ngerti. Sapa kudu pengrawit? Kudu pengrawit uga siswa ning Mahameru. Oh. Layak. Iso nggawa selendang Jolo Sutra. Selendang Jolo Sutra ora ana kang ndarbeni. Mung guruku Ki ajar podhak. Mula kasaka kowe wis ora bisa bongkok swanke ning Majapahit. Adipati Skodana. Paring dawuh Sila nyawanake sapa? menika Joko Sundang ingkang wantun gunjak dhateng Putri Dalem Indayawati. Oh iki pawonan. Ya. Yen kaya ngono ora ana pangapura meneh marang kowe. Kowe Joko Sundang. Iki Sumantaka tuminta. Ana ngendi putraku Mindayawati? kula singitke. Lho. Wis wani kowe. Yen kaya ngono ora ana pidana liya, ora Singonegara lan juru tuwek sing bakal merjaya marang kowe. Saka astane ingsun dhewe kowe bakal tak percaya. Panjenengan Bapak Negari menika mbetahaken negari hukum, mboten tatanane negara nganggo hukum gegeten. Nganggo paten pinanten. Gegeten kados pundi? Perkawisipun menapa Joko Sundang badhe budaya. Menika nyidra dhateng putra kula Mindayawati. Mila kalenggan menika pidana boten wonten sanes. Kajawi pejah wonten Jawa Sundang. Saniki anak panjenengan pundi ditakoni, dicolong tenan apa ora? Pratalenipun mekaten. Sampun kula dangu nanging para seksi sing wonten. mboten pun colong nanging didemeni. Ditakoni bocahe ping pira lan demeni. Ah, nanti boten ngaku sampean iki kok. Ping pira? Dereng kok. Urung. Dereng. Dereng. Bocahe teng pundi sakniki? Teng taman. Menika nyiketaken. Taman Kartini. Sinten? Bapak. Jenengan Resi Podang. Saiki Kula mamai. diajar podang. Lah iya. Terus saya lungguhan iki. Kok tak nderek. Oh, monggo. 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 Dikilike. Lajeng wonten sesambetanipun menapa panjenengan kalian maling wontenipun Joko Sundang. Ayo padha-padha rabuah melu linggih sak kaya entuk. Kula menika sampun kenceng malih kendho wonten panjenengan menika. Ampun kenceng-kenceng nek pedhot. Lah nggih Bapak. Kendho-kendho nggih mboten apik, pales. Nggih. Lajeng panjenengan kok rawuh mitulungi dhateng maling Kula krungu. Pawartos minggah wonten ing Gunung Mahameru. Nggih. Jalaran ingkang paring pakabaran nak Mas kuda pengrawit.
bilih si Joko Sundang menika ndamel geger wonten ing negari. Pratenipun ngaten nggih. Menawi menika dipun pidana, Nak Mas, Nggih. ateges panjenengan menika badhe tegel mentala dhateng daging kulit panjenengan piyambak. Panjenengan dawuh ngaten wonten sambetanipun menapa kula kalian Sundang? Kepareng matur Nggih. lepat nyuwun pangapunten. Rikala panjenengan cangkrama kepengin mangertosi dhateng keendahanipun dusun Mahameru. Wonten ing sanginggiling gunung ingkang dados wisatanipun para kaneman Nggih, nggih. lanang kalawan wadon. Nggih. Nek ari Minggu rame sanget. Nggih. Panjenengan ngantos kasengsem minggah ing Redi Mahameru. Kalih dosa taun ing sampun kepenger. Lajeng panjenengan tetepungan kalih anak kula Suparmiatun. Sinten menika Suparmiatun, Bapak? Anak kula, Nak Mas. Oh, sing dados penyanyi niku. Dipun lih jenenge kula menika tepang kan Endang Mulatsih kok. Suparmiatun. Bareng sinten? piyambakipun sampun ngancik tataраning kadewasan, Nggih. pinter nyanyi, kula leh Suparmiatun. Wonten. Niku lah atun. Mboten atun sagita, aslinipun Suparmiatun. Oh, nggih monggo kersa anggenipun mastani kula. Lajeng panjenengan sambung tresna kalih anak kula, Nggih. anak kula ngandhut panjenengan tilar kondur. Nggih, nggih. Nak Mas, Nggih. anak kula ingkang ngandhut wusana babaran lare menika lairipun lanang. Nggih. Kula wenehi jeneng Joko Sundang. Buktinipun menapa? Menika lare ingkang pun babaraken anak kula. Rikala sumanten Endang Mulatsih Suparmiatun niku wau. Kula maringi salah setunggaling slendang. Menawi wonten bukti slendang abrit menika kula ngakeni menawi Sundang menika kula. Panjenengan nilari selendang ingkang rupinipun abang. Nggih. Ngersa dalem nate ngendika anggenipun mundhut saking Pasar Sulang. Bakule jenenge Endang, anake bakul gedang. Nggih niki ngantos saged dipun kangge rangket Joko Sundang. Buculi. Ah, meniki. Menika Menika rak nggih. Oh, iya. Meniki caket nggih meniki. tunggale suasana iki kono ya, nek kene Nggih, suasana. swasini. Nggih, menika slendang kula rikala kula Carmasmara kaliyan ingkang putra. Yen kaya ngono Jawa Sundang, kowe putrane ingsun ya. Pilih. Joko Sundang. Ya iki papim. Sira putrane ingsun. Rama. Bapak. Iya, Jawa Sundang. Apa podang lan Jawa Dipati Swadana lan Rekonopati. Mulai kesuwan Romo. Oke putrane ingsun, Rekonopati. Nganti ngrantos pikiring bapak. Romo, Kowe tidak teman si Sundang sing nggawa kowe. boten Romo. Kula suwun nampun tinapa-napake Kakang Joko Sundang di Romo. Ngerti ya? Apa kowe tresna karo Sundang? Uji Romo. Aja. Aja kabeh. Ki menapa ngaten Romo? Sebab iki isih ana sambungane daging kulit. Karo aku ae nduk sing ora ana sambungane apa-apa. Kula senene Mas Du ya mben. Mindrawati iki klebu Kang Masmu ya. Putraning Rama. Ibu ana desa ana ing Mahameru. Kula piyambak. Iya. Mula kurang prayoga yen kowe andung katresnan kang sifat jodohan kurang prayoga. Ngaten Romo. Mula kowe aja kaya ngono ya. Cukup semene anggere tresna karo Sundang. Apa? Kang Patih lan sira Dipati. Ing lungguhan iki rene aku wis tengange. Upama Surya adoh saka pletheke cedhak marang surupe,
srengenge saka wetan ngangsul kulon. Dadi ing klungguhan iki Majapahit ingsun bakal ngenomake praja. Kesanipun Kesanipun Bapak, anak kula Jaka Sundang lenggan nika badhe kula lenggahaken bahwa Denda Nyakrawati jumeneng nata binatara nanging boten samenika. Pados dinten ingkang sae Jaka Sundang kula sungkahaken ngaluhur tresna lendra ing Majapahit kanthi jejuluk Prabu Brawijaya maling laras. Putu kula Sundang dipun dadosaken ratu. Nggih. Ah, Lho. Sampeyan iki ajalan apa? ceritane kaget. Kaget kok aneh. Dalang Tarmuji jare. Lah ketoke mau ya sapa mau? Sinten? Mas Betet. Ya. Pramila sang menika ingkang lenggang Praja Majapahit ketingal kencar-kencar padang sumilah. Kira Patih Nggih. ing kelungguhan iku nyekseni. Ayo, sira kan wicara ing kelungguhan iki penutupan. Nuwun sewu, Bapak. Kakang Pengrawit, Nggih, Jaka Sundang iki paripurnaning pawiwan ing dalu menika kawula kinarah makili panjenenganipun Bapak Rabun Widodo ingkang dados sesepuhipun paguyuban kita Ketoprak Agung Budaya nélakaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan mbok bilih wonten tumangsuh lan tuna dungkap anggen kawula sagutrah asung pisungsung panglipur nyuwun guningsih samudra paksami. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak dalah Ibu ingkang hamangku gati sak bibaripun pawan menika manggya rahayu wilujeng kalih nering sambikala cepak rezekine cepak bahagianing kejawi saking menika ponang pinanganten mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. amin. Pramila saking menika kula akhiri semanten akhirul kalam wabillahi taufik walhidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.